tak jogetane, Pak. Wong aku ape liwat kok. Asal mapen joget. Kowe iki jane ndek perkara apa karo yoga to? Wong nyatane aku tak jogeti ya penak ditabuhi. Entrae Lah panjak bareng ketok kowe joget kok terus mandek ki lho jane piye? entrae panjak kendang anggere ora tak tukokno kopi sewengi ya ngene iku. Ayo jajal to. Ngomong sing apik, Pak, kula tabuhi ngono. Butuh. Lho, kok ora butuh piye to? Ora joget ya ora paten. Tenan. Monggo Pak, lanjutke serampat. Tanganku iku gatelen tak ngenek-ngenek no, sam joget piye? Ora yo buteh joget. Terae panjak kakek. Ora butuh joget. Urek aku. Aku lho ning kene kok ijek roh ae matane. Lah kok kowe malah medhon iki karepmu piye? Lah batin aku wonge gen ora roh, panjake keduren aku ndi ngene ngali-ngali ibu iki. Malah do ijek roh ae. Mulane kowe antara tukang kendang iki sadurunge pentas disepel. Ben ra bingung kancane ngono lho. Lah tukang kendang anggere mara ning nggonku kopiku ndi ngono. Ayo munggah. Ora joget ora paten Mas sama ndak terus juara. Joget lah. Ya Bu ya. Amit ya Bu. Nangis bayi piye Din? Aja nangis to. Kowe iki nek nangis sini-sini wong. Kok malah prembak-prembeki karepmu piye? Aja nangis to. Aja nangis to, kok iso malah nangis sih lho. Meneng sini-sini wong. Dadi lek nangis. Ya malah nangis tenan. Awas kowe nek nang omahku ora tak setelno TV. Lah kowe duwe TV? Gak. Lah kok arep nyetel TV? Lah ya oleh ku nyetel piye wong ora nek TV-ne. Aku ki jane ngerti kok kira ditabuhi panjak kendang. Ya. Lah lem pedakane separo lho. Iki ketoprak main terus pedaan kok separo iki piye? Dong Saweran ya entuk bendina, bayaran ya utuh. Mosok wedake ra kelar tuku to kowe? kowe gak ro ndek mang. Ana apa? Aku dandan ning kono listrike jeglek. Lah terus? Agek entuk wedak separo lah, aku lali nganggo kopiah. Terus tak blebet-blebet malah bar aku tangi yo gak roh. Tak sawang kok dhuwur kesulaan lampu malah kaya bathok dadu. Oh alah, Pak bangetan tenan. Lah. Ning ya nyuwun sewu. Nyawa. Kowe iki ketoke ra diwedeni karo para yoga. Kene. Kowe iki dagelan. Lah iya. Ben supaya diajeni aja klemak-klemek kaya cah cilik. Marang kerik. Sikile mekekeh. Karo mlaku.
Etek. Iki aku wong mbongget wong udunen ta. Tak warai, ngono ku padha karo menjatuhkan nama baikmu. Ya. Padha karo ora ngajeni kowe. Ora ngajeni aku, kowe menjatuhkan martabakku. Kowe menjatuhkan martabatku. Ya, Tak warai ben supaya kowe diwedeni pare-pare Mas. pare-pare Mas. Janganan. Jangan-janganan. Mergawe. Sindene apa nanti? Lho. Kok malah ngloroi sinden, mripate. Mripate. Loh. Ya, Pare-pare Mas. pare-pare Mas. Janganan. Jangan-janganan. Mergawe. Mergawe. Dolanan. Heeh. Purwodadi. Aduh Mas. Lho Parian. Purwodadi. Rodadi. Utane. Sing dadi nyatane. Jagung bakarane. Gosong kirae. Gusti pekoke lho. Lah iya. Tanggung perkarane. Tanggung perkarane. Koyok kondang-kondango dhewe. Dewe congcong. Eling-eling. Eleng le. Sandale dibuak ngidul. Ora kena ketemu orang arah. Wis buaan ngidul sandale. Bakale awak dhewe kumpul. Bakale awak dhewe ra kumpul. Koyok kondang-kondango dhewe. Kondang dhewe. Paling kondangan dilebokno YouTube. Siarno ning gone radio. Radio bosok. Aku lho siaran ning masjid. Mati. Kakane. Ben wedi masa siarno masjid Indosiar ngono. Siarno Indosiar jejak kasus. Oh iya jejak kasus. Ngerti kowe? Paling ngombe nem apa? Congcong. Paling ngombe nem ya Sprite. Kopi yang njaluk mbayari. Es teh. Aku lho. Peceren. Masa kowe ngombe peceren? Lho, kono ki ben wedi. Oh iya, ben kowe iki dianggep beda karo menungso liyane lho. Oh iya, lho, aku ora kaya gendruwo. Ben wedi ku carane iku ngono. Paling panganan apa? Panganan apa? Lele. Paling sego. Lontong. Aku lho mangan dami. Dami karo gecekan pring. Ben wedi. Nek iku yo ora wedi malah nemen kok, Cah. Mosok manusia kok makan dami. Lah kowe iku ya ngono kok. Nek ancen ana perkara dirembuk. Ora panis. Trayo sentimen. Lho. Kayak iki mergawe le. Nek kowe nek niat mergawe do mulai ngono. Mulai. Lho, bosok aja guyon. Guyon. Dek kurin. Elek Yadi meneng elek Mbah Miran meneng ayo. Mbah, basir tengok sir. Bongkrek. Ay. Tengok guyon. Gene kok ngono ae ra wani. Ya, sesuk tak tukokno ya. Bayar dhewe lho. Gayamu kaya wani-wani yo. Kowe doyan bakso piye? Doyan tuku ah. Doyan ra gelem tuku. Wong senengane kok ya pangapunten nggih Bapak Yoga para pradangga. Kula aturi istirahat. Kowe iki gene ya to? Wetengku nyanggrak. Waduh, mulane awak iki aja gegeden. Geden piye wong ndek iki tak timbang iki bobote 23 saiki medhun dadi 79. Iku ya ora mudhun. Lah nyapa? Mundak kok iso. Mulane pola makan itu dikurangi ben awakmu ora tansaya lemu. Wis tak longi, ora tahu sak wakul tak untal bareng mesti tak sak sendok. Terae angel kok wong iki. Maksud iki wis ngerti nek kowe iki mangan mbok kurangi sithik mbok sithik aku wis paham. Ayo. Maksudnya iki lho, kamu kalau makan jangan banyak-banyak. Oh tidak, aku makan nasi. Nanti kalau makan banyak aku disosori. Ya bento. Aku sesuai stres tenan ngrasakno kowe iki. Mangan sego dong. Wis ngerti nek kowe iki mangan sego karepku mangan jangan banyak-banyak iki aja akeh-akeh mergo banyak kuwi basa Indonesia nek basa Jawa nek akeh. Oh, berarti bahasa Indonesiane akeh. Banyak Penonton ning timbrangan iki akeh. Penonton di timbrangan banyak sekali. Sorry Bu, wis darani banyak. Dosa kowe iki wong kabeh mbedarani banyak dosa. Dosa kowe. Ketoke kok pinter basa Indonesia. Loh, aku guru bahasa Indonesia. Wegah ngulang perkara meteng karo aku kok. Nek nakoni aku penontonnya bengi iki akeh. Lah iya. Njur tak arani penontonnya banyak. Lah berarti wong iki mbok nyebanyak kabeh ya.
Lah kowe ya pinter basa Indonesia. Lho balik ah goblok piye pinter nak aku ah. Jajal genten aku sing tekon. Oke tak jawab. Paling-paling lah ya padha. Ora iso. Penontone ning Timbrangan akeh basa Indonesia. Penonton di Timbrangan tidak sedikit. Tidak sedikit yang penting kan gak banyak. Gak banyak. Ora tidak sedikit coy. Kenek. Berarti kayak pinter bahasa Indonesia. Pinter aku. Jajal aku saiki takon. Tak jawab. Nek kayak pinter bahasa Indonesia. Bojoku dhuwur basakno Indonesia. Istri saya tinggi. Nah, iki lho. Aku ngerti kowe di sentimen yoga iki perkarane kowe kulino ngeloni tinggi. Mulane kok. Kelon iki mbok karo menungso, lanang karo wedok. Iya. Ngopo tinggi kok mbok keloni? Nganti duwe anak pirang-pirang. Iya, ndek mati loro dipangan garangan. Bayangno kok tinggi ki ambune piye Pak kowe kok doyan. Lah timbane gek nek uang tinggi-tinggi lah tak perkosa. Layak Kowe kulino ngeloni tinggi kowe. wis tau didoni garangan urung. Urung tahu to. Oh iso ana. Lho kok iso ana piye apa aku salah? Bojoku dhuwur basa Indonesia. Istriku tinggi. Berarti bojomu tinggi. Apa wis kentekan menungso? Lah ya aku anggere turu ning depan bojoku dong gremet. Yo padha ae ku jengene. Padha ae piye? Jajali kowe lah Mas yo padha ae. Ora iso to. Bojoku dhuwur. Istri saya tidak pendek. Tunggale tidak sedikit. Banyaklah. Aku malah entuk tinggi yo. Wangkel ya. Kok tinggi. Wong bahasa kuwi pancen apa berbeda-beda. Ada bahasa Jawa, bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris yang dikenal oleh warga masyarakat Indonesia. Iya, warga masyarakat. Ilatmu kok bulet meleto delok. Walah yo bener ilatmu gangguan. Bareng tak tiliki jerone kok kawah-kawah tok, Pak. Leboni nek menawa ana PK-ne. Tak idoni ana ilat. Lah iki wis ana mike. Ya iki. Mangkel ae aku kok iso berbeda-beda bahasa seji desa mawa cara kene karo cara kono wis beda. Oh iya. Iya to? Iya. Cara kene karo cara kono wis beda. Bedane ning nggon. Lho iya to? Bahasane. Bahasa apa meneh beda provinsi ku wis beda antara bahasa Semarang, Jawa Tengah. Jawa Tengah kene kan Jawa Tengah. Kene Jawa Tengah. Ibu kotane kan Semarang, Jawa Semarang. Tengah. Semarang karo Surabaya wis beda. Nek Surabaya kan Jawa Timur. Jawa Timur. Bahasa Jawa Tengah karo Jawa Timur itu wis beda. Lah nek aku ya balik wong aku kulino ning Jawa Timur kae wis suwi. Tahu kowe ning Jawa Timur? Aku ditundung minggat marang tuaku minggat ning Jawa Timur. Lah kowe nasibmu kok elek men marang tuwa kok ngantek nundung minggat kowe? Ya gara-garane yang sine sepele. Gara-gara apa? Marang tuwa wedok ra adus tak inceng ngono. Lah iki lho. Iki mantu pengkhianat iki. Lah tapi marang mantu kurang ajar. Lah tapi marang tuaku wedok ya gak nganu santai ayo malah aku dingeneno. Sapa nginceng kula mak aku. Lah apa nginceng rene mlebu ngono. Lah. Iki sithik akeh marang tuamu ya bergairah karo kowe. Lah asline aku ngeser mboke ora anake. Lah ngeser mboke kok kena anake. Terakhir waktu iku mboke nukokno sarapan aku pas dolan peteng-peteng malah anake moro. Aku ya sak kecandake wong bar nguntil pal. Apa nguntil pal? Nguntal pil. Iya nguntal pil aku rodok mendem sithik-sithik deklek. Ya langsung tak sikat saeneke. Lah kok kelakon rabi karo anake? Ya piye wong aku lagi seneng-seneng karo anake Roro digeruduk karo polisi karo Hansip karo kami tuwa bayan sak panunggalane sak parekat Fetus Eko iku do teko kabeh melek ngruduk aku. Malah aku ngantek ngiler. Ngruduk aku. Dadi ceritane kaya ngono. Iya, lah ke berarti tau merantau. Merantau ning Jawa Timur. Lho tahu aku Jawa Timur dia tahu. Pirang tahun ning kono?
3 tahun iku ning Jawa Timur ning Galdawa, terus 4 tahun ning Suntri, terus 5 tahun ning gone Timbrangan. Iku jenenge ora mantau. Ngetuk. Lah wong Galdawa Timbrangan iki kene kok. Kene Jawa Tengah, Jawa Timur. Yo Jawa Timur. Kowe ning daerah ndi? Surabaya. Ning Surabaya. Jomblang. Surabaya Jombang. Jomblang. Jombang. Jombang. Lah ket berarti tau ning Surabaya nek ngono iso basa Surabaya. Oh titik-titik iso aku. Mosok? Ah iso aku biyen ning Surabaya. Jajal nek kowe pinter basa Surabaya aku pengen ngerti. Aku Wong kene iki nek biasane nek ngarani bocah cilik-cilik iki kan cung. cung. Nek Surabaya nu basane cah cilik-cilik niku apa? Le. Oh, dadi nek ngarani cah cilik ning kene cung. Cung nek ning kono le. Le. Gede sithik nek kene emas nek kono arek. Oh, dadi nek cah cilik. Le nek ning kene cung. Kono le. Lah nek kene kan biasane kowe. Kowe iku lho nek cara basa Surabaya nek ning kene kowe iki ning Surabaya apa? Kon. Kon. Kon arep nondi? Ngono. Kowe ape nondi? Basane Surabaya. Kon arep nondi? Apal tenan. Lho aku Surabaya dilarai kowe kaya singa. Berarti nek ngarani cah cilik cara Surabaya, Le, nek ning kene cung, nek ning Surabaya, le, nek ning kene ngarani kowe. nek ning Surabaya kon. Oh, lah saiki umpama Piye? ana tembung ngene. Oh, kowe to cung sing kecepit lawang. Cara basa Surabayane piye? Oh, kon to le sing kecepet lawang. Wah, pinter tenan. Tak akoni, Pak. Nek ngono percaya nek kowe iki kulino merantau ning Surabaya. Yes. Nyatane kowe pinter tenan basa Surabaya. Perasaanku kok gak penak. Ora penak iki ana apa? Lha iku kudu kemekelen kabeh iki napa? Ya perkara gumun basamu Surabaya kuwi mau. Pinter aku ya. Mergo saking pintermu kono tepuk-tepuk saking senenge. Iya. Nek ngarani cah cilik-cilik mang apa? Nek ning kene cung. Kono le. Nek ngarani ning kene kowe ning Surabaya. Kon. Oh, kowe to cung sing kecepit lawang. Oh, kon to le sing kecepet lawang. Pinter tenan. Tak akoni, Pak. Mbok ya aku diwarai ben ngerti basa Surabaya ngono lho. Pinter tenan iki. Nah, Apa? perasaanku kok gak pinuk ngene ta. Lah ora penak iki gene. Nek ning kene cung ning kono le. Nek ning kono, nek ning kene kowe ning kono kon. Oh, kowe to cung sing kecepit lawang. Oh, kon. Sopo mau dibuantere rawu. Oh, kon to siset kabeh. Gregeten ae aku ora roh aku nek dijebak. Apa kok jebak lho? Aku kira ngerti tekon kok. Oh, kowe to cung sing gedhi jajalan. Wis ben ngono gedhe nek cilik karepe aku to Bang. Aku wis tau roh niku wis paling yo mbok kon muni. Oh, kon to sing gedhi. Wong edan malah mbok cetakno. Lali aku. Wong kok iso beda bahasa. Beda bahasa antara Jawa Tengah, Jawa Timur. Siji beda, siji cara. Lah, kaya suatu contoh saben wayah sedekah bumi, Iya. masyarakat Rembang Pati pada khususnya mesti nganake acara sedekah bumi kaya bengi iki. Iya. Lah nek ning Jawa Timur gak ono sedekah bumi nek nanggap ketoprak gak ada. Gak ono. Mulane iku aku iso ngarani beda cara. Pesta desa, beda cara. Mula ayo ndonga wae acarane dulur-dulur kene iki apa suksese bar nanggap ketoprak nyedakahi bumine. Amin. Bumine dadi bumi sing baldatun thayyibatun warafun ghafur, Amin. murah sandang, murah pangan, gemah ripah loh jinawe. Ngono. Amin apa? Gemah ripah loh jinawe iku koperasi bank utangan. Amin. Urung dadi, urung diresmekke. Iku lho. Lah ya golek gemah ripah mekar ngono lho kok gemah ripah loh jinawe. Malah teko bank iki. Lah loh jinawe yo. Lah kowe ketok kok bingung ya napa jane? Aku itu tangiku susah ya. Susah perkara apa? Aku wis jarene iki lho pirang-pirang dina digoleki sariman jare. Ketoke kok ana penting karo sariman. Aku sing tak pikiri pisanan kae. Gara-gara aku dolan rono. Kowe dolan ning ndi? Nemeh sariman. Oh ning gone sariman. Iya, kepethukan karo bojone sariman. Wah, sariman jarene
seneng omah gebyok, omah jati. Omah Jati. Ukir-ukiran. Omah Sariman. Wah, sokone sing guri ambyuk. Ukir-ukiran nek ambyuk. Lah kok rayap kok dipangan rayap dadi ambruk. Omonganmu. Sing ukir ora kon jepara malah rayap. Lho ning omahe apik tenan lho. Ah. Kowe bar dolan rono. Rono ana kolame renang. Sa- Pagulu. Sariman kuwi ya ndek kolam renang. Kolam renang yo Hebat, kabeh hebat. kiwa tengen dikai kolam renang omahe ambles saiki. Lho, kok iso ambles kuwi? Lah dek iki udan terus kebanjiran omahe entek. Kolam Oh, ala renang. banjir ngono. Aku ora dolan rono batin aku tekok DE anu bojo endi nduk aku wong Sariman Indonesia Sariman iki dulurku Bu dulur-dulur asu jare nek ngarani kae Dulur asu. iya tunggal mbok dhewe bapak iku jenenge dulur asu nek omong ngarani kae Iya, lah iya. dadi aku dolan rono batin aku arep tak jak mangkat bareng pas main ning Pati Iya, iya. lah gak enek bocahe ning tak takoki sing wedok nduk bojomu ning ndi jawabane mangkelno wong Jawabe piye? kowe roh bojone Sariman Ya ngerti sawilah kuwi to. tawilah untune mengarep kabeh ora jawab ora cetha kudu gregekno Lan jawab piye? aku Bojone Sariman. iya iki omong apa aku terus sing jelasno sing sitok sing jelasno sing sisih kono Iya, terus. iku karepe ngene lho Pak Desendor Sariman gak ono wis budal wis gak nek ning omah aku yo terus ngene budale numpak apa nduk Omonganmu ini nganti krungu Sariman cilaka lho. Iku karo kanca kok iso senengane. Man, apa bener to kandhane sender? Jare nalika dolan nggonmu bojomu untune merongos ya. Kondo sapa? Kuwi sender. Iku gak merongos. Lah iku apa? Gingsul. lagi iki ono Nek gingsul iki umume lak ya siji loro to, Man. Lah aku Lah golek jarene bojomu kabeh ayo rata gingsule. iku jenenge ya prongos. Gak Apa? cangkeme gak kamot. Iki ya tunggale. Ana cangkem kok ora kamot iki lho wong edan iki. Kelakuane sender ki elek. Lah nek ngerti bojo mrongos kok ya rambuk. Piye carane wong kowe iki dagelan. Wes, dia iki beko, perkara sender jare kok kono. Wah aku teko ketoprak iku pajar-pajar muni ngene. Muni piye? Papa, aja gugu nek cetha ora ngarah kok iso nyeluk nek papa lha bojone dagelan antuk muni. bener bojone dagelan nek bojomu ora ngarah muni papa cetha ngono Muni. ora iso mesti muni hehe ngono ngarah nek muni papa omongan Iya. Pancen muni, "Papa." lah iku lho aku percaya nek iku Papa karo nyemprot rai teles kabeh. Ya angkrek biacok ndas. Kowe iku sik sabar Man, sabar Man. Ora, ya perkara dene iki aku tukaran karo bojoku. Loh, kok iso tukaran kenapa? Iku anu papa ben kaya kanca-kancane kon masangi bagel ini. Betul sing ngene lho. Kanca nom saiki lho bagel. ya mbok pasangi bagel engko terus tukokno pasir karo gampeng Nek tak omong. Bener nek siram padha gundule ya bener. Mulane goblok. Kuwi jenenge ra bagel ya, Man. Apa? Behel. Ya ning kaya pager ngene. Lah iya kuwi behel. Kon kelakuan elek iki. Aku kawat blindrat behel cangkemmu ngono nek omong bar dipuasangi malah tak juwat tas raine. Lho, lah kok mbok jotos kuwi? Oh, tak cek rujak lambe malah cangkemku suwek kabeh. Wedel kabeh perkara kelakuan elek. Bocah cipokan iki. Sok Dek tak wambung mau. Suwek kabeh. Lah piye gregeten bar tak wutak merongos sok buka ngene lek yang. Apa? Man. Aku jane izin aku. iki lho anak-anakku sosok iyang ya Lah kene aku cacaklan ranto. paling bayang ya Wah, kono. Aku wis tak bayangno siji, Man. Apa? Kowe jare kondo lak isin. Lah nek kowe saiki mbayangno bojomu wae isin. Ndah epon nalika kowe dadi nganten, wong jenenge dadi nganten kan kerabat keluarga kan mesti teko kabeh. Teko kabeh rame aku mantan karo bojoku iku. Lah mantenmu ki mbiyen piye? Ya wis kaya wong-wong ngono kok biyen kaya piye piye. ngantene ning tengah Nganggo. segara Nganggo lho kok tengah segara to, Pak? yo ndekne
Kayak bacok lho ngomong iki. Lah ngono mok bojone didarani iwak lundu nek Aja ngono to. iki segara. Lho kowe arep kepengin pek lho, Pak. Ora buta. Jajal kono ora percaya. Batin aku bojone aku rak sopan, Bu. Jebule bungkuk. Monggo aku ya monggo lho kok saya ndek aku ngono. Mosok bojoku ora ono apike blas. Wis merongos bungkuk. Lah tenan kok. Ben wong kene ngerti jajal aku pengen ro. Takoki aku. Kowe nalika nikahan karo bojomu iku apa ya kaya wong-wong ngene. Ya kaya wong-wong ngono Nganggo adat Jawa. Ya adat Jawa no, sariman padane wong Jawa. Jawa. Aku kaya ketoprak-ketoprak ngono ngene. Berarti nek nganggo adat Jawa ya dilungguhke padi-padi. Ngopo padi-padi? Ngangkruk. Dijungku jejer yang ngangkruk ngono. Dijajano ning angkruk terus ambulan teko tuh digone rumah sakit. Man. Ana piye dadi nganten kok dilungguhne ning angkruk Ya iki? padi-padi kaya piyai kene dadi manten niku omonganmu tak jotos padha ae. Berarti nganggo padi-padi. Padi-padi. Nganggo padi-padi lho, Pak. Padi apa? Kowe yo nganggo klambi apa jenenge adat Jawa niku. Iya, Bojom yo iya. iya. Yo nganggo kowe nganggo apa blangkon. Ngopo blangkon? Blangkon apa? Helm. Nggo helm. Oh. Jagane nek ana polisi liwat dan wong edan. Iki suwe-suwe sing tak juwotos kowe lho. Lah kok ya umum piye blangkon manten nganggo apa nganggo helm ngene lho. Lah ngono ku kari jawab nganggo blangkon nek wis rampung. Lah sapa ngerti orang nggo blangkon kok. Lah ya umume manten nganggo blangkon kok. Ya nganggo keris barang ngene. Apa keris? Sekop. Dadi pada di manten uga ana pasir. Gawone Rene. Man, ben iku yo ditemokno. Ya ditemokno ah. Ditemokno nganten kan terus awor karo apa nganten lanang nganten wedok. Ijo awor. Biasane nganten lanang ngidaki ndok. Heeh. Kowe yo ngidaki ndok niku. Ora. Lho, gak iku. Tidak indase maratuaku. Kowe bintang untuk warisan. Bintang Ya untuk kowe ya warisan. tidak ndok kok teko ngidak apa. Ya berarti ngidak ndok. Ngidak Ndok kaya wong-wong kene iki ada di manten ngidak ndok mapletus ngono. Biasane kan nganten sak bubare ngidaki ndok. Biasane kan kae antem-anteman. Sawat-sawatan. Sawat-sawatan. Iya. Sawatan. Ya kowe wis sawat-sawatan. Ya sawat-sawatan. Nganggo kembang. Ngopo kembang? Bataku. Mau nganten wedok usah batu rawit ceres hancur kabeh. Layak bad dadi nganten ning rumah sakit kabeh. Ya. Ora ono bener blas. Lah iku maratuwa apa bojomu lak mati mbok sawat bataku. Ya opo nganggo kembang akeh. Masa manten nganggo bataku dak raine remuk. Berarti nganggo kembang. Nganggo kembang ngene ku. Kembang apa, Man? Kembang api. Dadi batu calon meledos hancur. Mar nek bar sawat-sawatan terus kan terus dilinggihno. Linggihno ning angkruk. Bar dilinggih nang angkruk kan dulang-dulangan. Dulang-dulangan nganggo sendok. Ora. Nganggo apa? Pacul lho. Bar iki to macul diajak. Jane ning tletong apa-apa kok nganggo Aku pacul. ngrasakno jenenge manten ya umume kok tekokane ra kepenak iku. Lah ya wong kene takon kok klerune to. Bar dadi manten malah geger. Lah kok geger kenapa? Sawengi iki lho rusak omah bojoku nganti tak juwoto sing nyonyor kabeh. Perkara apa? Ya batinku kaya wong kene. Iya. Bar dadi manten mlebu kamar bulan madu. Heeh. Terus kelonan ngono batinku. Iya iya. Ah iku apa tak jak lambe ngono. Iya iya. Wong bojoku ra kena. Angger tak ambungi utuh nyangrok irung. Engko tak ambung. Lah sik. Aduh. Bangetan lah Iku yo. rak perkara bojo ndek iki. Lah ndek iki maratuwamu ku maro omahku kok wadul. Iya. Perkara apa jarene, Man? Iki lho, blak-balik salah paham. Iki nek ora kelakuane kowe ora ono. Lah Lah aku iki kan bojoku omong, ya. "Papa, Alah. wah agar muni papa kok do panas sih bola apa?" Ha. Ngono lho. Aja papa. Lah wong bentuke kaya padasan nek papa. Jarene bojomu ulang tahun wingi. Yo njaluk hadiah. Hadiah Papa, apa yang ngono. Yang re, aku jane ra betah di bojoku. Kowe nek tangi turu abu-ape lho. Kaya sapeteng tak mung. Nek turu ngorok. Man. Man. Nek turu tak keloni ngono kuwi aku tak Mbok gritakno. tak tekuk ndase ngene ben ketok. Lha kok mbok teko. Lah ben ketok are. Lah tak keloni malah meringis ngene. Lah aku ora jantung iki opo kok ngeloni aku tilanak kuwi ngono. Nek ora apa-apa tak syukuri tak. Yo syukuri, Man. Ya, Iki mau syukuran, painggilah Man. yo cerita kok, Man. Cerita piye? Anu garwane Mas Sariman niku leres Pak Disendor niku nuwun sewu wajane rada maju. Nggih aku yo ngono. Gangsal nek mboten sekawan aku ngono. Sul ngono bingsul. Gingsul anu lho gingsul kabeh nggih. Lah apa-apa. Niki ngeten Pak Disendor niki sawah kidul omah kan ajeng panenan.
Napa saged tinggi kombi? Iki yang cerita-cerita iki. Bojoku kan gak ono kopi. Senenganmu gawe lara atine Sariman. Aja ngono ah. Iki dulur-dulur Panggi. dulur-dulur kene iki suntri. Panggi karo Mas Eko mang ning ngono. Anu bojone Sariman tinggo kombi kena perador. Alah iso-iso aku yo ngono. Ya ngenten mungkin nek enten sing betahne badhe ngerok letong. Oh kurepno tarike, Pak. Oh, wis sing bojomu elek-elek lah man. Sing penting kowe gemati, setia. Saya tak lebokno salon le, jengnyek kowe. Alah metu yo budek ah. Tak lebokno salon. Oh iso mlebokno salon. Ben ayu kowe. Ayo apane wong oleh mlebokno salon ora salon kecantikan kok. Lah salon apa? Salone gentong kok. Salon muni dibuka dilebokno. Lah metu metu nek ngunyek ku. Bener aku katrok mung goladong. Lah kowe iki Saiki bojoku tak sayang. Terus tak openi. mbok kei hadiah wingi ulang tahun. Tak ulang tahun. Tak tukono daster. Daster regane piro? 3 juta. Kowe mentolo. Kolu kowe. Bojone Sariman. Bojomu mbok tukono daster. Kaya dancere artis-artis. Daster 3 juta. Ngeri no. Oleh nganggo piye? Walah kowe ora roh. Tombo wis kaya jaring ngono. Nek didelok ketok temprentol. Ngeri pengen kowe. Nukokno daster 3 juta. Kowe bojoku tak tukono sitoke oleh nganggo angin lho. Iku 3 juta ini nganggo piye daster sakmono akeh? Larang men to, Man. Kok larang wong tukune 3 juta iji? Lambemu ki kentere iki. Tan mongko daster iki umum. Kowe jare daster tuku daster 3 juta. Gusti anyar iki dase jek. Dase gedhe uteke nempel ning ngene lho. Dadan iki. Tan mongko jenenge daster iki umum rega 60.000. Iki 3 juta. Lah kok larang men? Ya ora apa-apa bojone Heru Sarimane. Kuwi ya daster tok. Daster tok 1, Bro. Sing kok nggon istingku. Online iku. Ora. Sing lungguh Luna Maya. Wipis ngono. Luna sapa? Luna Maya. Luna Maya iki wonge ayu bojone kaya garangan kok. Ah, sikene aja dianggep Ya semengisare ya. bodine kowe. Sing penting lak bodine. Tak tukokno. Yang wis tunggu. Pokoke kok papa bar kok main kok gone ndi? Rembang. Papa bermulai dari rumah. Ya kok bermulih itu piye? Bisa kok bermulai. Kalau papa sudah pulang. Ada pulang, papa nanti pokoknya pacar-pacar langsung tak tembak ngono. Wes aku wis ra betah ya. Lah ngene iku kongkon godhog banyu sih. Wes buar aku teko pacar. Heeh. Aku omong mau gol-gol, aku mulai gol. Ana acara apa, Man? Wes penting iki aku. Iya. Mau mulai jebudet. Wah aku sekudu jeneng wong karipan. Karipan ndi ya. Sariman wis roh wae semangat aku. Semangat percaya aku. Lah tak. Mama. Tidak menyauri blas. Aku ora greget. Iki apa basa kok tidak menyauri? Tidak menjawab Tidak menjawab sama sekali. sama sekali. Dok, wah bojoku keturunan. Terus saya mubeng itu metu buritan. Tapi kamu hati-hati loh. Apa? Di belakang itu ada banyu yang ngecembeng. Itu di Nanti situ. ada bletok-bletokan. Ya pas ego-egoan itu loh. Oh iya. Itu kan Terus ke rumah. iya. Saya kemburi ya. Kengguri. Ke belakang kengguri. Aduh, tak inceng. Malah bojoku iso-iso godhog wedang. Kurang ajar. Mati nek ana bojo. Ora persiapan malah iso-iso ning nyukokno pawon jengking aku gregeten wis gak kuat. Iman kuat Sariman iki. Tak Jawa cetil begal tok ngene. Lah kowe kok renek iku bojomu nganggo Daster iku apa? Oh iya. Tak jawe lah cetil. Iya. Kok meneng ae wah nantang. Gregeten tak rogo tak ruwek. Gregetek akeh ya ngono. Kok mau meneng iki penek apa bojoku meneng ae. Bareng mengo. Ora bojoku. Lho, sapa? Maratuaku wedok. Lho kok kowe Mbak kadung mbok krowoki. Kadung mbok krowoki. malah maratuaku wedok. Modar. Aduh aku rasa turut dian mangan iki. Lah ya ndek iki meromahku, Man. Bojoku kebangetan daster dijane maratuaku ora kondo. Waduh mati aku. Apa ora sedeng ya? Ini aku ora wani mulih. Lah terus, Ya aku ora wani mulih wedi aku. oh gak mertua ndek iki ke omahku cerita kok. Cerita piye? Dor kayak kuwi lho ngajari adime kok ngono. Ana apa mak aku ora ngono. Wong mbok empedhok karo mbokku. Ya. Aku rek ceritane ku ndekne ngekeki hadiah bojone daster keciliken tak nggo aku. Iya. Lah bareng aku godhog banyu batin aku wonge teko-teko rak kesel tak godhogno wedang aku malah dikrowoki kok ngguri kok ndor. Ngomong karo kowe. Iya dah. Lah terus mak jenengan muring-muring. Yo gak ngene ku alung ngomong terus terang nek ngajak kelon ayo ngono. Lambemu iku maratuaku kok. Ya ora apa-apa kowe mendem sik Lambemu ngajarku alak lho. Aja man. Aku wis kawan kok kowe sing genahno lho Ya maratuaku. jongko tak genane. Mulai kok kene ya. Wis kok tak omongane. Kabeh mau kan Kok tak rasa omongane. sengaja ora masalah. Ora apa-apa, ora Berarti
nek kowe wis bali ngetoprak, loro tuamu gelem gaweke kopi, Iya. gawekno kopi sampean, gedhe lemu nrimo. Berarti ngono moro ya. tuamu gemati karo sampean. Sing takung ngene caos hiburan. Caos hiburan. Caos hiburan. Yuk. Caos hiburan jadi melek ora? Bisa. Wah, yo Iki terus iso dulur-dulur melek luar Mas. biasa iki. Timbrangan wah saben Wahyu Manggala live penontone. Ojo Tidak sedikit. tidak sedikit Banyak itu. karena istri Wah, saya tidak pendek. Sok tahun buri tetap Wahyu Manggala. Wahyu Manggala. Amin. Nggih, Bu. Siap, Bu. Wong saking gemah Siap. riparo jinawe murah sandang murah Sesuk. pangan. Mbane Sego tak dibuahi. Mbane tak ganti bojoku, Bu. Wah, geger kowe. Man, cara mbane mbok ganti ujum. Menawa sesasi ketoprak batal kabeh. Batal. Lah entek mek pira? Ayo diatur hiburan, Mas. Oke. Mike gentong iso Tadi ilang. siang kan sudah campur sari. Oke. Coba kita persembahkan lagu dangdut yang biasa dinyanyikan oleh Irwan The Academy Simpatik Musik. Cocok. Satu lagu yang berjudul Ada Air Bunga. Lah, bariku air keras, terus air apa? Aki. Aki. Ombe bojom ben kaku. Kok Lagu masuk kok air tekan- bunga kok iso teko air Tekan keras. bojo kowe pengen kowe jajal kowe. Alah moh aku wis Wis tau. basa wengi jajal nek pengen. Moh. Kowe nek omong ora usah raup. Wah, Aku tahu nyoro. Ayo diaturi air bunga. Wis Lagu Air Bunga. turune ngorok. Sing dinyanyikke Irwan Sumenep ki lho, anu Iya. Man. Ya. Sing wonge ganteng suarane Iya, ya iya. apik. Cacak. Jan jujur kula Kenapa kobong nih? Kobong untumu bocah iki kaya bediang ya niku. Roprak kok dipedian. Iki jenenge ora kobong. Iki awake dhewe diarani sapi. Dekorasi mergo kowe karo aku metu iki didarani tuyul. terus ndang mie. Iki ya kaya sapi awake dhewe iki. Oh sapi untung dibediangi. Ya jengklonge gen rakeh. Osi. WM Audio C Sembraul Musik. Yeah. Wow. Yes. Ngono bojone ra mutah-mutah. Aku dhewe macanya ora iku dhewe ora mentolo. Aku wis ngerasa. Oke. Mesti kowe bayangno lho. Ijene witeng ya. Ya padon ae. Biar nyanyi padon ae. Nyanyi sing penting suaramu toto sing apik, aja ngantek mengecewakan masyarakat. Sunan ndi. Tembelangane Sumantri. Bragan. Jajal nilai ya Man ya. Oke, lanjut. Suaraku apik ora? Kayak Apik ora? Jejas, apik. Percuma saja Suara apik. kau datang lagi. Hati ini terlanjur berhenti
Audio terima kasih banyak. Sembrau musik. Cuma saja
wis. Nyuwun pangapunten niki Pak Mogol mboten saged nderek Nggih. minggah panggung insyaallah tahun buri nek ditimbali malih saged nderek nggih. Ki mau ngetero Cik. bojone. Ora ketang piye. Kita bojone kidam. Eh? Ki mau Sing golek wedok buah-buahan. ngidam nggih. Pripun Mohon Ibu, maaf Bapak semuanya. tambah napa mboten? Tambah Apa, Bu? kurangen. Tambah napa dangdut campur sari tayub. Campur sari. Campur sari. Sari. Ya wis, kusumane ngati. Nah, cocok. iki. Campur sari spesial Pokoknya nggih. Ibu-ibu digawe seneng anu ketoprak dibari jam 7 darah apa, Mbak? Lilo mau wis awan di awan. Gelo, gelo Mas, gelo nek. Eh? Gelo kali Pak Mogol. Seneni salahe ra melu munggah. Sing penting awake dhewe ra digelani ya. Sesuk ya ora senen wis. Apa ra iki? Sing pol ngarep tek pas Apa? sijinan piye? Apa? Lho. Telu. Ngene ta? Ini sik. Enteni. Aku Ki penasaran. milih sing ndi, Man? Pak milih sing ndi? Jajal lho. Delok nek serasi ta. Sokong. Aku sing tengah ketok mau wenenge ra. Meneng kok ngantuk ibu. Aku Iku ngantuk. Main Nek ngantuk. kowe sing ndi? Sing kowe sing ndi? Jane pilih tengah dipilih sendor. Gak iki cek perawan kabeh. Kok iso? Ngawur ae, kok iso prawan iki? Zaman Jepang. Lah, durung ngono. Aku iki ae lho ketok cerewete ra. Ya sayang, sehat selalu nggih. Bu. Sehat-sehat nggih, Berkah Pak. barokah, mugi-mugi panjang yuswa. Tunggone sabare ya, Mak ya. Wis tak tunga-tungano cepet apa awet tuwa. Awet nom. Awet nom iki wis tuwa mbok kon nom. Maksudnya seger waras sehat ngono lho. Ya seger apa? Seger waras. Salah kualik iku. Apa? Waras seger. Kok ngono? Ya iya no, kowe seger waras iki urung karuan wong seger iku waras kok. Iya. Iya ya, kowe anu wong bento ya sehat-sehat. Iku gak waras. Ya bener. Nek ibu-ibu iki waras seger. Waras seger. Anane waras mesti awake Seger. Iya iya. Apa lek gebremeng iki apa? Mbok ku njaluk lagu wis dituruti kok grempeng ae. Kalau ndang nyawer ngono lho. Apa-apa? Apa? Gelo? Gelo. Iya gelo lagune gelo. Apa duet rene, Mak? Yo. Wahyu Manggolo coy. Wasep. Terima kasih. Senajan abot Nggih pangapunten sagede-gedene mbok menawi wonten masukan Kekurangan. kami. Yuk, baleni makaryo. Monggo Betara ya.
Paman Patih. Sabdo katimbalan sang Switora. Kados putih anggenipun bedah pikan nopo sampun pikantuk buron-buron sen-sen Tuguraja mangke. Nyadung duka ingkang kathah. Setunggal kewala kula dereng manggahake satok. Kados Nggih, nek kados ngaten anggenipun bedah pikan kula candhek mangke. kersanipun panjenengan Rumaos sawet gondang kula. Pramila kula nyuwun kanthi sanget sedamel sabyan kalian kula supados diwari. kados ngaten menawi ngaten kula pamit. Dagang atas-atas ki paman. Pangapunten saderengipun menawi kula nitik sandang pengagem panjenengan kados dening piyai luhur. Estunipun panjenengan sinten? Dipun srawake kula Kencanawati minangka pengayoman wonten ing Kraton Majarata. Lajeng kosok wangsulipun meja menika sinten? Kula pun Pangeran Hadiwarna Pangeran Hadiwarna. saking bumi loka. Nggih. Kusumaning Ayu Kencanawati Kados pundi pangeran? pinangka pengayoman wonten ing Majarata mapan wonten sak tengahipun wana kok mboten sarengan dumateng ingkang garwa. Garwa. Kula menika dereng gadhe garwa. Kula tasih mawon. Estu Nggih. menawi dipun keparengaken kula badhe sabiyantu dumateng panjenengan. Sabyan ka. Leres Nek kados ngaten kula nggih matur suwun. Menawi panjenengan menika badhe sabyan dhateng. lajeng panjenengan ngersakaken menapa? Nembe kemawon kula menika bedah. Ngaten. Dumadaan sawet gondang kula. Pramila kula nyuwun kalian paman Patih supados patiwari. Perkawis gampil nanging wonten syaratipun Ajeng syaratipun panjenengan kedah sandingan dumateng kula. kok kados ngaten tumindak panjenengan. Kados pundi? Lembung tresno kula wonten sak tenging mono. Kula boten saged dados garwa panjenengan. Kula suwun kanthi sanget monggo sesarengan dumateng kula. Boten. Kula boyong wonten ing parat. Sapa kang dadi aran Cak Bagus? Aku Hadiwarna. Kosok baline sapa? Aku warangka ning Majarata. Nganti kowe moto-moto lawan Kusumaning Ayu Kencanawati. Tenane apa kang dadi karepmu? Blak Kotang Bloko Suta. Cetane aku tresna kelawan sembahanmu. Kowe tresno. Yen to kowe tresno apa kaya ngono kuwi cak-cakane putra pengayoman. Banjur aku kudu kepiye? Paraupanmu bagus ning tumindak munggasruh. Ora bedane kaya dening kewan kang sikile papat. Yen to nyata-nyata kowe tresno ing pengarepanmu aku nganakake sayembara. Marang sapa wae sing bisa nyempal bau kiwa dalah tengen. Kena garwa Kusumaning Ayu Kencanawati. Yen kaya ngono aku bakal mupu sayembara. Dipun bojoke paman paman. Monggo ngrejelake. Ngomong tuh aku langsung mikir mestine wae aku tumekaning pati. Pepatih ana ing Majarata. Tandange ngedap Kanjeng Pangeran Hadiwarna. mengko dhisik sedulur. Inggih. Tak senggo lagi sepisan iki aku ketemu kelawan kowe. Yo gene kowe mangerteni sapa sejatine aku. Estunipun kula mitra panjenengan. Legawa Kanjeng Pangeran. Legowo, Leres endi aku percaya. Kanjeng Pangeran. Pancen rikala semanten kawujudan kula menika ala.
kebak ing tatu nanging kula saged badar awit wonten ing Sabiyantu. Bener kowe legowo. Kiai menapa boten? Mitraku duk nalika semono. Leres Kanjeng Pangeran. Nanging nuwun sewu. Ngantos panjenengan mlajar wonten sak tengahing wono badhe tidak pundi. Lagi wae aku mupus sayembara ana ing kraton Majarata. Sayembara. Undu-unduane wanita kang endah ing Sulisetya nanging emane legowo. Emanipun Aku kasoran ing yuda. wonten sayembara. Ing mriki kula sagah dados jagonipun Kanjeng Pangeran Hadiwarna. Yen kaya ngono, aku matur nuwun banget kelawan kowe. Apa iki? Nuwun sewu. Menapa panjenengan ingkang nami Pepatih Haryo Jatmoko Bener, ora kleru. ingkang nganakaken Giripatemboyo? Iya. Menapa sinten kemawon saged nglebeti sayembara panjenengan? Sapa wae ora mawas yen to ana menungsa sing bisa nyempal bau kiwa dalah tanganku. Undu-unduane kusumane ngayu Kencanawati. Yen kaya ngono aku bakal melu ngleboni sayembara. Maju. Mana bocah nika? Enggak demono legowo menika, Paman. Babar pisan kula boten saged. Lalalala, pejangke kok. Wong awak cilik ngene keta-kete. Aku wis ngaku kalah. Reh dening aku wis kalah. Kusumane ngayu Kencanawati badhe kula pasrahke dhateng panjenengan. Sadurunge tak tampa ganjaran bakal tak usadan. Matur suwun. Kula dipasrahke kalian legowo. Nggih, Ngaten. Kusumane Ngayu. Kepiye legowo? Sarene kula namung jagone Kanjeng Pangeran Hadiwarna mila panjenengan kula pasrahaken Kanjeng Pangeran Hadiwarna. Lho. Pangeran Hadiwarna. Kepiye kusumane ngayu? Keke pangeran kula purun. Paman Harajat nika. Dawuh kula. Rateng Majarata kula pasrahke dhateng panjenengan. Minangka pengayuman wonten ing Majarata nggih. Menawi ngaten ngestakaken dawuh pangestu panjenengan kang kula suwun. Legowo, Kanjeng Pangeran Hadiwarna. matur nuwun banget redine kowe Sabiyantu kelawan aku. Sedelok meneh aku bakal jumeneng ratu ana ing kraton Bumi Loka. Iki Kanthi jejuluk Prabu Anom Hadiwarna. Tak jeluk lan kowe legowo. kados pundi? Tumeka ana ing Bumi Loka ngresteni anggonku dadi temanten. Sawetara aku njal pamit. Namung dederek. Sedulur. Ning kene aku njaluk tulung kelawan kowe. Tulung bab menapa? Wektu dina iki aku dioyak-oyak dene Paman Gurawangsa. Ingkang niyatipun Pamrih arep pepek bojo kelawan menapa tasih bojo kali panjenengan? sik. Monggo wonten iki. Eko isih Pengen aku ngoyak kowe. Ayo bali ning tandes. Tulung ana iki sedulur. Ayo bali ning tandes. Aku ora Ayo. siji. Bali ning tandes. Gurawangsa. Bener kowe ngoyak-ngoyak lawan bocah wadon iki. Kowe kok wis weruh nek aku Gurawangsa Kandhane bocah wadon iki. dikandani karo Purbaretna. Pur kowe sapa, Gus? Aku legowo. Legowo karepmu. Ing kene aku bakal tetulung lawan bocah wadon iki. Wah, arep dadi pahlawan. Ini Kena yen bisa. Kaya ngono, ayo. Tanding ngono legowo. Opo? Iya. Kawit Gurawangsa matur bilih panjenengan Purbarekna. Najan to nembe sepisan pinanggih lan tetepungan kali panjenengan tuwuh rasa tresna. Menapa ing mangkenipun panjenengan kersa kula pundhut minangka bojo. Teman kuwi legowo. Inggih. Yen ngono tresnamu tak tampa. Kados mekaten. Monggo. Sareng.
mati. Ana kau ora. Loh, waduh. Ojo mati. Yai Handoko, Pancen aku Handoko. Kok kowe ngundang aku ya iki ketemu pirang perkara. aku sedulurmu tuwa, legowo. Sik aja ganggu gawe. Sedulurku Legowo iki peraupan iki ala. Sarwa tatu sak randu badane kok kowe ngaku sedulurku Legowo. Rikala semono ana sing tulung kelawan aku. Nganti aku badan kausten sing kaya mungkin. Dadi tenan sampeane Kang Mas Legowo. Pancen bener. Kang Mas, Handoko rumangsa tepung gelang anggon kula niku ku badhe panjenengan. Sak temah kedarang-darang urip kula manyiswa wonten ing ngersane Ki Ageng Diwantara. Sak temah menika yoganipun. Kowe Patmawati ninggalke Bumi Loko. Bumi Loko. Injih. Banjur Kanjeng Rama Babar pisan kula dereng kepanggih kalian Kanjeng Rama napa dene Kanjeng Ibu ngantos wedal menika. Wah, nek ngono aku wis cetha. Kowe Legowo lah. Kanjeng Rama kados sudra ageman panjenengan. Aku dipecat. Panjenengan dipecat Iya. saking Bumi Loko. Syukur. Benjang panjenengan kula openi nganti mati ngurap. Menawi to Kanjeng Rama nglenggana menapa dados kalepatan panjenengan, kula badhe paring pangapura. Ya aku njaluk ngapura ning aja lakon iki nah. Kenging menapa? Tuh wis ora katokan aku. Nyuwun sewu Kang Mas. Kula badhe nyuwun sabiyantu panjenengan. Pak Pomo, Jalaran Mega Lamat wedal menika dipun asta kalian Gunawangsa. Pamrih kula badhe kula suwun nanging saking paribawanipun Mega Lamat sak temah kula mlajar. apa sing bujuk? Tasih. Jangan ngomong terus. Bola-balik kowe Gunawangsa. Bola-bali ya kowe ae. Aku nek ketemu kowe iki Isih mbacut. ora bakal menang. Kepengin bujung Purbarekna. Iya. Sing mbok nggo bondo kekuatan apa? Kiai Mega Lamat. Isih ampuh naga liman. Jajal ditu. Rama, Panjenengan sekedap kalih badhe nggadahi mantu. Endi mantumu? mboten namung setunggal, kalih kok. Kalih sesarengan. Nek iki aku wis weruh metu kae sore iki blas ra geus. Lajeng kangge nebus sedaya kalepatanipun Kanjeng Rama, Ya. sedaya menika kula pasrahaken kali panjenengan. Sak kabeh dosa luput lan salah. Nggih. Lakon iki mujudake crita sing kanggo pasironan, sing ala dibuang, sing apik diagem, mangesti padha mangastunggara puja rahayu, muga-muga kaberkahan sadayane sing nanggap lan sing ditanggap. Kalis ing rubeda tebing sabala, panggih bagya mulya bejo basuki. Panutup ngatur sikum genep sinta kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.